Oh iya, sepi tenan. Neng Mas. Anak Mas apa? Mas Sugeng Rahayu? Wih, dia. Agen. Agen. Coba supire. Ora enak. Ora enak ya. Ekstra Jogja, mantap. Oke. Okay. Hai kabare? Sehat-sehat. Oke, okay, sih. Tidak favorit. Halo, Trans Jogja. Trans Jakarta, ding. Awas. Fanatik ya. Aduh. Penumpang fanatik wis paling angel. Angel banget. Pokoknya anggar ora Trans Jakarta ora. Yes, mantap. KNUL Sanga 7009 lagi parkir. Driver Mas Arianto. Kondekture Mas Cahyo, mantap. Sepi ya? Rapopo, semangat. Siap. Lah iya. Rapopo yang penting kan yang BLT toh. Yo. Iya, ra BLT ana sing gelem laku. Oke, mau suka bobot cari tekan kene untuk piro? Untuk bolong mas. Bolong penumpang. Duite? Bolong atus. Bitung atus. Oh iya, sepi tenan iki. Tidak apa-apa, semangat. Poin mau ke Bumen sampai. Ayo, Prembun mau cari, cari Arianto. Coba mau cari ke Bumen yo. Gak gawe wong blas. Wong loro tok, romantis lho. Cahya aku ini jenis selosar melu kok ramangkat kok ini wah asem aku siap-siap penting ini loh jam walu bengi kayak jam pitu selosar ini ramangkat walah prei bismu ini rana sing melaku sing kui eh? Rana aku tak konseleng seng bebesarnya melaku rak libur kono asem. Yes, next time ya. Aku arep melu kapan-kapan. Yo, aja. Besok kerja aku. Oh iya. Iki rampung nang ngono, Mas. Eh? Burung. Belum ada waktu. Sibuk. Sampeyan sini dia. Banjar. Banjar Garang. Heeh. Wis meneh Jogja. Wis suwe. Ya berarti anu iki terus. Mlakune. Diatur karo PSE. Oh, ngono. Oke. Ya muga malah apik. Awas adir ketabrak ya. Ora ding. Rabes, rabes. Yeah. Oh, mangkat ke efisiensi. Wih, bobot sari toh. Oh. Turu baling ya bobot sari. Nang bobot sari turune piye? Nang bis ngono. Nang bis. Anak Mas apa? Mas Sugeng Rahayu. Wih, ya. Agen. Agen. Lah aku nek melu rono terus piye engko turune ning ndi? Oh ya. Ya, yeah, ya, yeah. Next time ya. Diagendakan. Moga-moga bobot sarine sumber iki iso anu ya, apik neh. Sopo supire? Ora enak. Ora enak ya. Payah iki. Dora gelem mlaku rono ya. Iki Mas Cahyo asli Gorang Gareng iki. Mantap. 7009. Wingi ngulone entuk piro ya? Walah, Jan. Dua-dua ya. Barang etane. Gurung rampung etane, tenang wae. Arianto. Budal. Iki lho wonge, guys. Woi, Mr. Arianto berangkat menuju Surabaya, Lur. Ekstra Jogja, mantap. Oke. Iki bisa 7009. Gilo gilo. Arianto. Bulus ngok. Hei, kau rasa ngok jongo nokui. Seleng ejen. Seleng ejen. Iki Bapak Saipul. Kelendai kabare. Sehat sehat. Oke, siap.
Mas Andi Yu. Sehat, Mas? Aduh. Oke. Okay. Iya iki. Tepung di mana? Nang omah, Mas. Siap. Gua tak video ya. Ya, siap, Mas. Kapan kita tak video pas sapa sing gua Pak Tony. Karo Pak Yudi Permate. Kayak sapa kondektur lali aku biyen kae. Ya, hati-hati. Ya. Iki bis babat alas meneh, Lur. Pesake iki. Pendapatane elek. Bobot Sari, jalur yang tidak favorit. Halo, Trans Jogja. Trans Jakarta, Ding. X Trans Jakarta. Mantap.